kurang. Aku malah makan wabu perkosa. Orano, menuso kok arep merkosa kewan pigo ano jamak lumbrae? Eh, kumang nyata nih, aku krosok. Apa nih si krosok? Arep apa eh? Maju kemana? Apa yang cukup semua? Ngomong naram lo samlaku ya, kacau. Sandung. Saking hewane anyep kok. Buntute mengkeret. Sing kon
banyak sopo. Kelinget ku nganti blewerang ngene ngomong anget. Aku kanyep penuh. Aku kanyep penuh. Ayo diojot. Ayo diojot. Thank you.
Sumalopati tetep tang ketumplang. Sak jengkaring kusuwun Prabu Angkling Darmo. Sing lagi topo buang suwin Durawasi. Sebab nompo siku dinaling Jawata. Pun kakang ora bakal mandek semene. Pun kakang bakal pati. Ngendi papan dumunung suwun Prabu Angkling Darmo. Lajeng Malopati kados pundi kakang Padepati. Busono Kasana Lindran bakal tak pasrahke marang Yayi Wijunarko. Ugo pun kakang pasrah menani bab katentreman ing Praja Malopati. Lajeng panjenengan menawa aja tindak undi kakang. Yayi Wijunarko. Kanthi laku sudra. Pun kakang ing bakal ngupadi sak jengkaring ing suwunmu Prabu Angkling Darmo. Lan uga pun kakang ora bakal nganggo sebutan patih Batik Madrim. Ulan uga ingkang suwun Prabu Angkling Darmo. Nanging pun kakang bakal nganggo sesebutan Resi Yogyaswara. Mun kanthi kusatara pun kakang bakal njaluk pamit. Pun kakang tuh bakal ninggalake Praja Malopati. Malopati sakmene bakal tampa saka marang Yayi Jonar. Inario Basuki Yayi, monggo. Kau pasti luka.
saka kuwi dadi. Pun kang mbok badhe prasangka. So yen kapan aku ketemu lawan Prabu Angling Darma, bakal tak rajang, rajang kaya dene Brambang. Kepiye supaya ngatimu dadi? Papan padunanganku moho Prabu Angling Darma jeneng. Prabu Angling Darma. Pas kebenaran aku ketemu kowe kawan iki ning papan iki. Ono kang gaten opo? Tapi gaten opo? Mangan. Kowe kumbe tak ono ing papan iki. Yen to pancen aku ngerti kelawan kowe Prabu Angling Darma ora bakal aku utusan kelawan kadangku supaya ngusaten kelawan kowe. Engko dhisik. Sakusin kowe ngerti jenengku Prabu Angling Darma. Iya. Kono igit-igit atimu. Mongko. Sak ngertiku aku ora duwe perkara kelawan kowe. Ora duwe perkara kelawan aku. Pancen bener. Yen to aku kelawan Prabu Angling Darma ora duweni perkara babar pisan. Nanging kadang kok pernah tuwa pinangka gantine wong atuwaku sing mikir jiwa lan raga. Kuwi tumekaning patu utawa sedo saka tanganmu utawa saka andamu Pak Mas. Mula saka kuwi kowe tumekok ning papan kene bakal tak rangket yen pruke bakal tak pateni Angling Darma. Aja sok gampang aku. Yen to pancen perkara patine kadang wis saka tanganing kawulaku ana ing kraton Malopati. Mongko aku jejering pengayoman sing kudune aku bisa ngayomi kawula. Mula ing papan iki. Ora gampang ke bakal bisa ngrayang saliran Prabu Angling Darma. Nyir karepmu. Yen pancen kuwi sing kok kepengin aku. Ayo, buktek ing papan. Oh, tak regani apa sing dadi kandhang. Maju saja kah, gedeng siram sikar. Sing mas padha janji. Dilebokke pagunjaran ora usah disiksa ing mengkone
Ripe sithik mbok kasithik. Kok pengen mangar tapi karingkian ana ing malam mati. Ayu tenang sliramu ya. Kataipun sinten? Aku percaya. Nganggo dalan kaya ngene ing mengkene aku bisa ngerteni karingkian ana ing malam mati. Mula saka kuwi aja kesuwen. Sereten Prabu Anggendar melebokke Pak Kunjaran biasa. Takon dawuh Kang. Bakal tak weneng. Ingkang kula kersake kula kepengin sanget anggem sekati sinan kelawan panjenengan. Jalaran sepindah kula kepanggih kelawan panjenengan. Kula ngrumaosi kacolong dados kula. Tresno. Sih kula tresno kelawan panjenengan sinau Prabu Anggendar. Apa ra kleru nggon menapa? Mongko kadang mukae widodo widadi. Dheweke kepengin patiku. Mergo kanggep aku ngedani marang kadang lukspo ento nganti ki mengko kelakon ono sambung tresno antarane kowe lan aku nek nganti kedengaran lawan kadang-kadang widodo lan widadi opo entem bene kowe bakal tanggung jawab sinan Prabu ento makinipun wonten mangertosipun kanggo widodo lan widadi ngenani nggenipun sampeyan kadhisinan kula kalih yang buatan sandar tak semula makinipun kula badhe tanggung jawab perkawis menika ingkang bagus iya menika kula nampi katresnan kula sinten ya pitane sih waton kabeh sing kok ucapake kowe kepengin nyelametake marang aku kowe mau tulus lairan batinmu
Ingin aku anak buta ngumpul marang ratusan. Saya setuju tapi betul sih. Tak kumpul kami tanam lulus saya ibu tak apa nak terus aku dengan. Hampir sepanjang sih. Ibu semakin siap ibu terus nyanyi kerokan tidak ibu hampir sepanjang. Menikah bagian ibu bisa mulai cuma kini pun sampai di telepon terus tak ketahuan dengan Hey!
yang bisa katresnan iki langkungan pimbisuk tengkanan pati ini. Iki kemauan sinyon Prabu panciran pati ingkang musahkan katresnan pulau dumateng pencinyan kabeh ki mau Gusti kang nemtokake jangan menungso diwenang aku di dunia apa kang dadi jonto jangkare nganti bakal bisa kasembah. Apa sih? Wonten apa ta Sinuwun Prabu? Aku yen ora kleru kaya suarane kadang Widodo lan Widodo. Yen pancen mung cedhak ing papan kene malah bakal cilaka kalamu untuk kedengaran. Anu sidang isik. Cek tinggal sumingkir saka papan kene aku tak bali mlebu sak iki mau. Ayo bareng-bareng pasti sekenang sistemnya.
Juling Pakunjaran. Lho kok nganti aku malah dadi gagak. Jane sik karepake piye aku malah bingung. Aku ngerti. Prabu Anggendar mung ki wong sing wicaksana. Kondang sundal ing antariksa. Mula kuwi aja tumindak sak menang-menang. Ngeliki. Kowe cukondok ning malah iku sumo. Kan malah iku sumo sing jane aku. Aja pisan-pisan kowe ngondhok lawan aku. Aja pisan-pisan kowe natoni lawan aku. Ora ning atiku kowe sing natoni, kowe sing jalari. Mula sapa kowe Prabu Anggendar? Yen ta kowe cuma ndono ing marang pati kowe disanjung-sanjung para putri. Jaran kowe jejeling Nalendra. Nanging yen ta kowe cuma ndono ing Malaya Kusuma. Babar pisan ana sing ngajeni lawan kowe. Kejaba aku.
jawab aku sing wani kok.
bencin aku. Ya, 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 ya
sekolah. Kita tuntut tak. Yo yo. Ampune ati. Aku tandek aju yo. Kowe ben loh aku. Halilah. Hari aku dingin nyimpeh di empek antu Pak Amat aku mau. Tipe antu Pak Amat aku mau anak ide ini kok anak yang
Weh, golek anak wis suwi, Pak. Wis suwi, kuwi wis durung lair aku golek manuk. Aku ilik. Heeh. Aku ilik kowe wis golek anak. Golek manuk. Berarti kowe apal anak. Apa, Dok? Nane. Heeh. Anak sing ibleul nek apa? Bido gagak manuk dali dhuwur. Ijone ngul neh. Apa? Anak empe. Manuk empe tok dhuwur. Ah, ora iso. Anak empe ditumpak nontol ngabung. Numpak motor mabur. Apa berarti ya, Pak? Apa? Lah nek anuk sing etah ning hanina, blekok. Ora tak untung. Ala ala betah. Iku manuk sing paling betah ning banyu. Ana sing anuk etah ning hanina. Apa? Anuke wong Daud. Betah, Pak. Talah. Jam itu nganti jam 10 bibir. Mau ngerti manuk ora anu lano iki blas oleh anu tenganku nate oleh manuk oleh anu apa obral-obral ana suarane manuk Dok anu empane kuwi titane tak obah-obah to eh ora anu ku terganjeng rem anu Dok manuk iki jenenge yo iki sing jenenge mliwis iki sapane anu bodho iku holo iki elek manuk gedhe wareg dadi elek ngono cara di ateni dilek diaken 3 minggu gak ora entek golek watu ketepil enteng enteng nang Pak iya mek anu Pak mek enteng lebo to anteme apa ben lenger Pak iya nang terus ya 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 orangnya 15, Pak. Gini? Diholong. Diholong. Diholong, Pak. Anaknya mbaknya, Pak. Ayo, Pak, diholong. Apa ini? Dikolong, dikolong. Diholong, acok, acok. Acok, Pak. Dikolong, dikolong. Kok hati hantung? Eh, ini gasangan manuk. Gasangannya, no? Ini bian mulung, ya, ini. Tolong, tolong, tolong. Ini, Pak. Sing opo. Sing ngombo sing ngombo. Wis saiki doyak ane ne. Kowe doyak no. Aku sing ora. Eh kono. Heeh. Hah, kucak Pak, ayo. Ayo. Los los ayo. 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 Loh. Mimpi.